Ndekno nek bojo marungoke karo nyuwara saka pawon minggat meneh. Minggat meneh melu seno kena ngono. Asu. Rumangsaku rombongan ning kaya mungsuh e. Lah sing ngejeki dolan bojo Sing dolan karo bojomu iku rame ngaku ya. Wah, gecek cempala cengelmu. Lah kula maca cete. Cet apa? Jenengan cet bojo kula. Piye meneh piye? Lus ayo lus ngomong. Wah, ya meng ayo ki nek kono bojomu ra gelem ra ya. Ngisore jek ana kok. Heh? Ayo lus roke-roke. Napa niki roke-roke? Ngukur rok nukokke kowe. Masa tak kali. Waru-waru doyong manglung neng kali. Ayu-ayu moblong, sing ayu moblong kok merati. Sanda japit dudu bakia, panggonane nyelempet rasane enak. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Lho. Gak bosok to cangkeme wi. Apa ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah maknya jenenge nggone nek udut. Kowe abang-abang congor. Nek bapak kenyang senenge nek udut sing rokoke jingasu kae. Ji Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Iki rokok Ji Samsu jengasu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Alah lali aku. Ji Samsu. Kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Iki nek wong lanang. Kan loro telu papat. Loh iya Ji Samsu. Kuwi jenenge Ji Samsu ra jingasu sayangku. Lah ya wis poroke Ji Samsu. Kan kuwi. Lah nek bar mbaduk etan. Ya nguntal lah nguntal. Anu nyekek. Ora mbadok tapi nguntal. Nek bar mbaduk kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Angger bapak pake lho nang arep. Manut kula nggih. Sangarmu. Heh? Nah, Apa, Pak? kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayune budhek. Kok budak? Lah iki mah aku genah omong kok, ngono sinden kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok mbok saradan iki sing apik. Jenengan nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku kuwi sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ayo sih kok. Heh? Ah, ngandel. Kok ngono kok kan ora muni budhek. Kowe iki sudah rungon, kandhane ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Kinanti tak pilih. Kinanti tak pilih. Aku tak menyanyi aja nyocot ae. Sing ngomong lak kon si Bos. Aku mau soalnya wis diwarah mbak Cak Effendi. Ya apa? Cak robot niki di syuting pun KCC. Apa KCC rek? Kakek cocot. Sing ngarai lak KM. Apa KM? Kamu. Ya KRM. Apa KRM? Karepmu. Ya BH. Apa BA? Bah. Ya KRM. Apa KRM? Karepmu. Ya CC. Apa JJ? Cocot. Ya KRM. Apa KRM? Karemu. Ket nang KRM ae. Tak menyanyi aku. Waru-waru doyong manglung neng kali. Ayu-ayu moblong, sing ayu moblong kok merati. Sanda japit dudu bakia, panggonane nyelempet rasane enak. Istirahat itu bahasa sininya itu mentil. Nah, itu istirahat. Mantel. Ya itu istirahat. Kulo capek badai mentil. Oke. Itu yang bahasa paling halus di sini. Paling halus di sini. Oh, alhamdulillah. Datang jam berapa? Saya datang jam 5 Pak Dalang. Terus saya mentil di hotel. Agak lama juga mentilnya. Enak sekali. Enak ya? Iya. Ya, tapi saya pengen mentil aja sekarang, saya capek. Oh, ya.
mentil. Bang ya, pengen saya pengen. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah meragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Yo aku tuku kacangmu oleh pora. Kacang opo sing arep kok tuku? Yo kacangmu kuwi kok kacang opo? Sampeyan kok yukat ki bakul ituil sayang ituil. Beh, tenan apa ora kuwi yo? Arepe tuku ndang demo Lah terus regane piro iku? 50.000 sak celupan sayang. Weh, masuk. Saya tak boleh utangan tonggo sik aku yo. Enteni sik yo. Hey. Wow, you are so beautiful. Thank you. Hey, what's your name? Nafis. Nafisa. Okay. Hey, where you come from? Indonesia. Oh, good. Indonesia. Okay. Hey, you know Kelon? Yes, Kelon. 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 Kakekne kelon kok ora arti lho. Oh, wis ayu nak. Aku meteng, Mas. Lah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane toh? Yo tenan, Mas, mosok aku acting. Lah apa wis mbok tes kehamilan kok iso meteng? Wes tak tes kehamilan, garisnya 5, gak terima meteng, muteng aku. Alah, paling kok koyo meteng karo Wito kuwi. Kok sok karo Wito to, Mas? Mas yo karo sampean, Mas, wong sampean tok sing macu liwat sawahku. Lah piye wong aku ora rumoso ngetengi kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok. Piye lek ngomong kok aku karo bojoku? Yo mbok piye carane to sampean ngomong ning bojone sampean kok aku wis kadung ngisi ki utangku kok Ngisi yo dintoke meh kok bingung. Madu kara nggone sapa tegak? Raden Janaka. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lho karo Raden Janaka. Aku ndek fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis rasa kok kan gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean gunem tanpa guna, mingkira prajurit madu kok rasa sae ke. Tak sasae. Mosok prajurit madu kono kuwi kudu dirayu. Wah, jan medhuk. Bisa-bisane sembrono lho. Halo Mas. Halo, enak apa, Dik? Men piye to Mas? Lah aku nyapa? Boksere sampeyan iku lho. Kena apa? Kok bisa-bisanya ketinggalan di jero jeding? Adalah, lak tenan to. Ya kemarin kamu pas nunut pipis iku to. Iya. Ya ketuker sama suamiku lho. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe lho kok bisane punya suamiku lho. Lah dek ini kesusu lho, sing penting tak saut ngono Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan. Ora no direwangi adus keringet tok. Trimo diwahne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah doro iki lho nek gelem peken wis. Terus yang ketiga,
harus mengadakan pesta pernikahan 7 hari 7 malam, mengundang selebriti Indonesia maupun luar negeri. Biyo lah kok ramen. Nggo dhuwit gambar ungkal iki yo piye? Lek wis cocok kowe baru kowe DM aku. Aja kowe ngedabrus, yo pelit-pelit kowe. Aja yo sampai daftar, aku ra seneng wong pelit. Direwangi bendino nyambut gawe adus keringet kok. Trimo diwehne loko-loko. Prei. Anjay. Wek dikeloni ping pindho dikeki dhuwit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash. Dikeki bayar ping pindho 300. Nggih. Halo. Sing kelon pisanan apa kelon kepindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikeki pira? Mbuh lali yo. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali. Lali Tanjaya lali, Mbak. Ora enek sing lali, wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya wingi. Kek pira? Dikeki pira aku teko, Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikeki pira? 150. Halo. Kowe. Kowe Des. Bocah sing tak critakne ning sampean kalau sing meteng lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo ireng etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur teko. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca pitik. Nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur nang kono kuwi. Iya. Dene wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge O nggih Pak nggih. Sarwa nganggo oh, iya. Upamane tenggene kula jendela, meja, mejo, sega, sego, kontal, mencolak. Biar blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusukmu tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya. Apa iki sing arane janda pirang? Masalah iki lek tak pirang ki regane rada medun lho. Lah mosok guru-guru rambut iso banting harga. Dek ben tahu. Tak ireng to. Beh ora nek rego blas. Lah wong-wong iki piye to leh nyawang? Wong alami mosok ora nek rego. Kayak saiki kan mayoritas janda pirang. Yo cuma manut kancane duwe pedoman dhewe. Dene iki mosok pirangnya regane tawur. Mundak. Awakmu jane manis nek rambute ireng. Engko jawaku ki arep tak ireng kok dilek anu dikira perawan. Ya mosok perawan ora didelok kok rambute. Mangsa aku glekok injaran. Pirang yo ben. Ini parahnya. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora iki? Penasaran, Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut apa desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah pirang tahun kok
ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu amba? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Asline gawe wong lanang ra sida nesu iki gampang. Wong lanang nesu kok direwangi nesu, ya ora mari-mari no. Lek wong lanang wis nesu ngono jajal, susoni, tumpaki. Ora sakake ngomong. Pasti mari lak sida nesu. Ya apa ora, Mas? Ayo ngomong ora ngono. Mbak, sampean rondone slamet to? Yo. Sampean kok ngerti ya, Mas? Yo ngerti lah, aku lo kenal karo Slamet. Padahal kuwi rahasia lho we. Rahasia lak kanggo wong-wong to. Kanggo aku ya ora. Sampean kok iso ngerti nek aku ndek biyen tau rabi Mas Slamet. Lah wonge lho cerita nang aku, makane aku ngerti. 2 tahun Mas aku dirabi karo Mas Slamet kae rumasamu. Lah kok kilat men to? Kok morong tahun nih? Urung iso move on aku sampai saiki kok. Barang wis kebacut lho. Mbok rasah dieling-eling. Sing ditopo cahe saiki. Lah nyapa to kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu to. Jan, gak nguati wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kewalik iki? Mosok wedok iso ngaceng? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora Hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti. Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbok ning luar kota, mbok ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga? Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. Bandane sapa dadak kok nyangoni barang? Terus ade golek neh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, Mak. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dumeh mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambuning nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Sing penting doyan rasa omong bae. Langit kuwi dhuwur. Samudra kuwi jeru. Jadi jangan mencintai seseorang setinggi langit jika tidak mau terluka sedalam samudra. Kandiani kok ngeyel. Pokoknya sesuk wes ora usah melu senam, ora usah klayapan-klayapan karo cah kae. Aku ora seneng. Wong wedok iki mbok betah ning omah sing jenak ngono. Umban yo akeh, bisa-isan yo akeh, men klayapan wae. Janjane niat omah-omah apa ora? Ngono kok dirungokke, kuping iki dirungokke. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau.
Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu trasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu trasi? Gayamu paling mambu trasi. Tarah iya lho. Yo seri ae gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat mbok ngin. Ayu tapi ora di bojo, beyuh leh melase. Yo Wong truk kaya elek duwe gandengan, mosok kalah karo truk. penting sehat ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kalau ting kluwe cacak ki murah-murah ketok. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo yo tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono ketok disilih. Sedelono piye ra entuk tak cakok yo rumah cakok gak grek jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Yo lek ayune ora lho. Iki ngili filter. Jane ora filteran yo blegadus aku. Makanya aku ki filteran barang blegadus ora nek ayu. Endak sak menika. Ning lek ra di bojo iya. Lah yo gek ndang golek bojo ngono lho. Yo coba banter-banter cocok rumah sakit. Lah aku mau piye mbok Aku contohnya mbok Kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? Lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenane belum. Lah iya apa ora? Kok kene wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya nek? Ngene iki apa? Saiki padha-padha wae. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra ndek bojo piye? Mbok gak ngendi? Cepete lawang ya nek. Kowe lak menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya. Kroto makanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah duteng aku kroto. Orang enggak aku ning omah iki. Kroto. Cukup. Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek kualitase. Ngono lho. Lah kowe iki lho apa wis tau weruh nggonku ya? Kok muni elek iki. Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah tarah iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Lanang-lanang kecil. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek kualitase. Ngono lho. Lah kowe iki lho apa wis tau weruh nggonku ya? Kok muni elek iki. Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah tarah iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Lanang-lanang kecil. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Iki kanggo bapak-bapak emas-emas. Nyapa? Aku arep takon. Arep cek apa? Ngopo kok hobi ngopi neng warung? Ngopo? Rasane sing beda. Padahal bahan kopi kita, guys, rak ya padha wae. Ya padha, tapi beda sing gawe ya beda rasane. Kopi gula karo banyu panas. Wis seru. Ngopo ora tuku kopi karo gulane terus gawe neng omah? Lah iya. Kok kudu neng warung? Lah nek nang warung ki kopi karo gula lho takerane pas. Mulane nyampleng karo leh mbagekne ki nyenengke ngono. Monggo Mas dunjuk kopine. Lah nek nang omah ngelungne kopi ngene karo nyentak.
Endi iso ngrasakne kopi? Ya pilih ning warung. Anjay. Witing tresno menika jalanan saking kulino lho, Den Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe apa? Jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresno karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to. Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok, ayo. gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggapmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah iki nek jenengan nyimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Wong lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya meng sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to, Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho? Nek meng ora tresno iku suwe-suwe iso dadi tresno. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresno kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Kang. Ana apa yo? Undang-undang kayak ngarep ngopi iki lho. Ngopo ya wong lanang iki kok nilai wong wedok iki saka sikile? Ya ora apa-apa to yo, mosok trimo ndeleng sikile wae ora oleh. Emangnya nopo nak sikile wong wedok iki kok iso nilai saka sikile? Aku meh tekon jawab apa? Lho kan swarga itu kan di telapak kaki ibu. Dan nek kakine welek kan yo ora pantes. Ibune HP. Atur meneh. Nah, dipastikan kuwi iki napak lemah apa ora. Nah, ora napak lemah kan berarti kan kuwi ora menungso. Entel anak. Ngono lho, ndel bolong. Dong ora kowe. Ngono ya tekok. Ketik sapa Cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Ah jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 Akene disaut. pendak dina cerewet biar ra dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut. Pancen sindon sing tak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbu kamu. Bajing moto. Ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan le lemu sing rada kuru sithik. Nah, perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Nah, perhatian nek aja lemu-lemu. Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng njajal tak gandrung, seneng ora wae ra aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to, kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae mengapusi kae jenengan kae
padha jenengan lho. Apa? Atine ming do bos Do. kabeh. Do, ngadeg kok do. Ngadeg kok tak Atek buat. do. Iso ngadeg ora kowe do. Nah, karo KW ditolak kok. Nah, karo KW ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku lega nek karo kowe. Umpamane dadi. Oh, nek karo kae berarti Nah, geleme. ngejak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono lah. Bener kowe. Yo, saiki. Burung kena kan. Meneh. Ke. Si. Oh, coba sih. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Ngapa ta? Kata sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Ngapa ta? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Mbok rasa nganggo sih. Lah nganggo apa? Ora, jane aku ra iso. Soale aku kepenak, jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe. Tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apa nih? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo, tembang mar apa? Nek mengaku sing wis apal aku gal. Waduh lah aku ra iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kok kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukino? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wes, iki lagi kok. Saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan? Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ah iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku kono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wes ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngapa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusus-usus dadi seneng. Ha isa tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya weh. Melbu anget metu pliket. Lah apa kuwi? Ayo apa? Kaya wis pernah krungu. Lah apa? Mbuh apa? Lah ya mbuh. Wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal iki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol lho. Aku ki ora. Aku iki bare ndek ini tuku sempak iki. Bare ndek ini ya. Iya. Kan dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye no? Paling nggonmu landhep paling. Ngono iki tips beno awet celana dalam iki piye ngono lho. Kowe mudeng apa ora pertanyaanku iki elek-elek ha? Aja wis elek gak mudeng iso tak mod dasem lho engko. Kowe tuku sempak seng. Jan wawet wi, kowe arep polah kaya apa gak bakalan jebol. Anja. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kaya cah cilik mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomongnya apa? Mas yo ra iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan.
Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang mek. Bangsaku, contohnya mbok Kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenane wong lanang. Lah iya apa ora? Kok kene wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis kene apa ya nek? Ngene ki apa? Saiki padha-padha wae. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok nang ndi? Cepete lawang ya. Kowe lak menjurus omongmu kok jujur aja ngenekan. Lah iya. Kuwi jenenge kroto. Iya iya. Kroto makanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah duteng aku kroto. Orang enggak aku ning omah iki. Kroto. Cukup. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kayak cah cilik mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang mek. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Kate njaluk tolong apa iki? Kula badhe njaluk tolong soge tapi kula males nyambut gawe, Bu. Males nyambut gawe kepingin soge. Yo gak iso le. Ndek kene iki nggene pelarisan, pengasian, lentrek, puter geling. Lalek soge tapi gak nyambut gawe. Gak iso angkat tangan, Bunda. Wong Bunda dhewe iki yo nyambut gawe. Mbok kira iki Bunda bendino ngene-ngene. Melekan bengi kaya apa ya golek duit dapat Bunda iso ya Bunda lapo buka praktek perdukunan meneng-menengan Bunda turu-turu duit teko dhewe gak iso le ngene ku le kudu kerja mulai wis kerja nyambut gawe Bunda iso ngekeki pelarisan ya wis kan iku rupamu kaya juwet gak gelem kerja kok dadi apa masa depanmu iki suram iki Indonesia lak ngene kabeh pemudae kerja iki tak delok iki duwe bakat ya kecepatan tangan nyopet gelem ah nyopet Ki nek awakmu diwehi nikmat no piye? Tiga nikmat tak nikmati. Nek diwehi cobaan Tak lakoni. jijingkas. Nek diwehi aku. Tiga sampean. Tak syukuri, Mas. Yes, masuk. Ngeteh sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. Sing tekon aku tuku dompet nden dinggo ada apa? Tuku dompet kanggo wadah gelang. Gelang gede nden gelange sapa? Gelang gede gelange nyonyai Mas Aris. Bu Aris. Bu Aris.
baris. Sangger gede ini baris lho ya. Iya. Pak ora baris tak kekrek gendi. Alah wong kok ya padha gedene Iya. manuk ya gede kaya. Ya tuku kerdus nden dinggo wadah apa? Tuku kerdus kanggo wadah TV. TV gede nden TV-ne sapa? TV gede, TV-ne Mbak Ares. Ya. Aku pinter ta ya mung. Tuku gelas nden nggo wadah apa? Tuku gelas kanggo wadah susu. Mutiara kowe, mutiara. Susu. Kentir itu apa? Oh, siku. Sik meneng awake. Kentir itu artinya pinter. Panjenengan selain cantik juga kentir alias pinter. Oh, matur nuwun sangat Pak Dalang. Saya kentir. Yes. Alhamdulillah. Anu Pak Dalang. Piye pripun? Saya mau bilang bahwa jenengan kalau dalang juga kentir. Sik. Kentir itu pinter hanya untuk wanita. Ngono biar kowe. Kalau untuk cowok, kalau untuk pria pinter itu bukan kentir. Apa? Tapi wasis. Oh, wasis. Wasis. Oke. Ini Iya. sinden-sinden kentir semua ya. Yes, karepmu. Ya pokoknya ya bendang de keturunan kaya Mas Gilang ka mau 6 ya to. Kendang de keturunan. Oh, Mas Gilang ki putrane 6. 6 jarene. Lah berarti anak ya padha anakmu no. Anakku padha. Anakmu ya 6. 6. Jenenge sapa? PI. Jenenge Anak 6 ki mbok jenenge PI. Padha ya reng kok ndak pake ndak ya wong jenenge pake beda-beda engko ya. Lah anak 6 ki mboke anu bapake pira? 9. Anak 6 bapake 9. Anak 6 mbok jenengke PI. Umpama nyeluk nomor 1 GPI. GPI. Iya, anak nomor loro? Ya ro PI to, Reng. Yen ngakon adus anak nomor 3. Ele, lu PI gek ndang adus. Oh nek 3 lu PI. 4. Kon sinau. Ayo le, 4 PI gek sinau. Nomor 5. Ya mau PI to, Reng. Goblok ora. Oh, GPI, ro PI, lu PI, 4 PI, mau PI. Lah sing anak nomor 6. Nomor 6 kae jenenge Waloyo Supii. Lek gak munggah terus piye? Gak munggah, ya pancet kok kuno. Lah awakmu aku seneng. Maksudnya? Kan jere sampean Seta, seneng gak munggah? Iya. Lho kamu seneng gak munggah? Guruku iku sayang ambek aku jarene. Yo aku iku kudu setia. Lho, Seta. Lah awakmu ujian piye? Tak kosongi yo jere sampean kejujuran nomor 1. Bener, kejujuran nomor 1 dik, tapi ujian yo izin. Gak tak isi ngomong kok aku jere gak jujur. Lho wong isi dhewe kan gak nyontoh. Ayo tak isi dhewe tapi ora tak isi yo. Niatku wis ora tak isi. Lah apa niat gak mau isi ku? Wis tak niati ngono kok, nawa itu gak tak isi. Duh, iku niat model apa? Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Piye wong padake aku rondo 15 tahun yo wis kabeh dek, Pak. Rondo kok nganggo KB ki arep nggo apa? Jagane nenek sing inin. Ngerti, Pak. Gusti Kowe ngerti apa ora? Piye? Anakku 6. Anakmu 6. Pak 9. Pak sok Gusti Allah Pak. Ya muga-muga diakono pangeranmu ya Den. Ora lah terus nek anak 6 ki terus mbok jenengke sapa? Lah saking Pak iki beda kabeh to wong ki anak 6 barep kabeh. Tak jenengke padha engko ndak dikira pilih sih. Umpama kowe nyeluk anakmu sing barep. Ya tak jenengke PI. Nek nomor 1? Ya GPI. Nek nyeluk nomor 2? ROPI. Nek sing nomor 3? LUPI. Nyeluk sing nomor 4? PI. Nyeluk sing nomor 5? MOPI. Nomor 6? Apa rondo 15 tahun ya ben to ning ya hebat lho atase iki wis sepuh usia sudah hampir 50 tahun ning iki jek awet nom jamune apa jamune ya cah nom-nom ngono kuwi padake lah terus nek sing tuwa-tuwa nggo tambah pegel sorry lho Pak pegel napa encok monggo Pak tombone enten Pak niki lho Pak aja ngono mboten ngersake nggih Pak ngono iki apek kok Pak kula dhewe nggih moh kok apek wis tak kek odorono odoran langgame apa Mbak lak utang tundung melarat lah apik nggonku ki lho nggonmu apa iki jenenge tundung ngenekan
tunda apa tapuki lho kowe. Alang kok tak SMS iki kena nggo nerawang barang sing ra ketok lho, Rek. Nggo nerawang barang sing ra ketok umpamane kaya aku. Tak templekke. Ake tokno kadigdayanmu. Plek. Walah, mbok dicukur ora reng tok ya. Kekrek lho suwe-suwe engko. Ya ora dikekrek. Lah saiki nek aku aku iso nerawang kowe. Anu kowe iso nerawang aku. Saiki kowe dhewe trawangan. Walah nek iki ngono ora salah terawang tak templekke ngono iki. Lho, Reng. Piye? Mesem. Mencep. Aku mbayangke iso mesem iki. Alah, wis tongkong, elangko ning pondokan gampang-gampang bojomu matane diplester sik ya. Engko gambarno wae aku. Ya wis santai wae. Aku didusi, Mbak. Wah, sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik dek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak dudusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Mbak. Yuk kono. Mbak. Kok melat-melat ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ning. Pak polisi bodel telakmu kowe engko. Loh, santai aku nek mung ditembak wis siap di tempat. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mung dokter kok. Loh, kok iso? Loh, kula dipek dokter wae mah lho, Bos. Dipek dokter kok emoh piye? Atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi ra nyepelekke to kuwi. Lah apa njaruk remuk? Lah piye kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Nek pas bladekan ngene iki ya endo. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Oh, ora nyuntike. Oh, tarakku nyuntike ndandale lah kemeng. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Mbak, infone sapa ngerti aku jodoh karo sampean. Sik, tak teko sik nontone sama apa? Kok sak takon weton bareng to, Mbak? Aku golek sing Senin Legi karo Senin Paing. Wah, cocok iku. Aku Senin Paing, Mbak. Emang kena apa to? Soalnya nggo tumbal jan cowopet ngono sugihe. Aku gawe tumbal. Ora Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok medal. Yo ora disodok malah mancep. Lah wani apa ora? Cakene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa sama itu. Cilik lo malati iso blending wetengmu. Sedot kok gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot gentan paling pola. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lak jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh.
Iya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo Tensoplas. Nah, 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, pras aku tanggal 30. Ora enek 17 Agustus ning tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Bentar tak remet gedhukno seket gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Ya WNI to, piye to kowe iki? WNI bareng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Nah, aku kan takon, apa salahe? Iso sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploki doktere kowe. Lah wong ditekoni malah ngomengi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku yo gak suka. Entuk takok ora, Des? Angsal, Mas. Obat manuk gringgingan kuwi apa ya, Des ya? Malah diguyu tenanan enggak suka aku. Sabar. Obat manuk Gringgingan. Malah ngaget. tak jawab aku gue dhewe, Jo. Lho iki ngerti apa ora malah diguyu ae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku apotek ngendi-ngendi tak tekoki kabeh ra enek kon Des. Mangkane teko awakmu kuwi, Des. Gringgingan. Iya, Des. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang, Des. Cepet-cepet no lawang untuk broso-broso mau kenal pot, Mas. Cepet melawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Ojo takok aku ngene iki aku gak roh. Lho gak Apa kowe ndelok-ndelok? Lah kok ramen didelok ora oleh. Kudu ana sak ngono lho, nek ora oleh didelok iki. Tantang rapi kawus kowe engko. Ora wedi. Ndak mur ditantang rabi lho. Lah mbok ayo to. Los. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo kon ayo iso ora kowe kon kowe ora ngerti piye to yu aku lak ndek kanca jenenge Patmi ya sedina utuh ning nggonku nangis-nangis lah enek masalah apa cerita karo aku yu gandeno walah mbok yo pange-pangon aku to yu lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah aku turu ora tau dikeloni jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan selingkuh sing lanang kuwi selingkuh aku dijak goleki lah terus piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku Maknur aku sering disakiti wong, tapi aku meneng ae. Biarkan karma yang membalas. Kesuwen. Kok kesuwen piye to, Mak? Lah aku kudu piye? Langsung parani jotosi ae. Lah wonge luwih gedhe saka aku, Mak. Aku ora wani. Kok dadi wong nyusahne Gusti Allah ae iki kurma kerme. Lah jarene pembalasan karma lebih kejam daripada pembalasan menungso. Langsung parane jotosi ning nggon ngono lho, kontan. Oh, berarti ngono ya, Mak ya. Ora usah nggo suwe ya. Ngono. Kok nyusahne Gusti Allah ae, mandiri sithik iki lho. Jojo, takoni malah ngamuk. Dong ora. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Nek kawin kaya dene numpak mobil lumprengan. Lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Nah, nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpaki yo ora dibayar-bayar. Oh, kowe edan kowe iki numpak ditumpak. Aku lu wis mandi, kowe ora teko-teko. Awakmu wis siap to? Ya biasanya cah wedok danjane jam-jaman, makanya aku nyantai. Sida apa ora? Ya sida.
Dodolan pura. Entah nang sik tak adus. Ayo lek mangkat. Engko nek jajan nganggo dhuwitmu ya. Aku ora didit. Lah sing ngisor piye? Ora sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Ngomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Kowe ngerti nggak kepanjangannya DPR? Ya tahu lah. Apa rupanya kepanjangannya? Dewan Perwakilan Rakyat lah. Sepele kali ya di sama abang. Ah, wis ngerti kan gue Dewan Perwakilan Rakyat. Berarti DPR itu perwakilan rakyat. Abang lah sebagai rakyat pengen apa? Ya kaya lah. Wis diwakili karo wong iku. Rakyat pengen dolan nang luar negeri, wis diwakili wong iku. Rakyat pengen mangan enak, wis diwakili karo wong iku. Segala keinginan rakyat kabehane wis diwakili wong iku. Cuman sitok lah wong gak gelem mewakili. Apa dek? Kesengsaraan rakyat. Alah, lak tenan toh. Ya kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Ya ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe lo kok bisa nih punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sepenting tak saut ngono e. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no ora yo perang iki. Kamu kok bisa tuh pipis iso mbok cepot sakan boxer-boxeri? Lah piye nek ora dicepot yo teles kabeh toh. Jadi lek mau pipis modele piye to Mas? Ya ora mesti kadang-kadang kayang, kadang-kadang ya nungging, jengking, ya tergantung mute. Wong lanang nak pipis ngono ta? Ya ora wi aku tok. Lah nek awakmu pipis itu model piye? Alah kok malah bahas model pipis sih. Lah Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Pitik kuwi anake akeh. Mudar kowe iki lho, gak iso we. Ayam itu anaknya pitik mana? Pitik ngendok. Wah, wis. Wah, jan pewekok kowe. Pitik ngendok ya. Pitik ngendok. Aku manae lho nyapa aku malah goblok. Yo, pitik ngendok e. Ya, pitik kuwi endoke akeh. Mudar ki nek kowe. Ayam itu telurnya Jawa apa horen pitike? Jawa apa horen? Sing akeh Jawa apa horen? Ya sing ternak horen lah Mas. Akeh horen ya? Iya lho. Pitik horen endoke akeh. Mudar kowe. Ayam horen telurnya sing putih apa sing ireng lho arekan. Pitike sing opo? Ae ta. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet toh. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendina salin katoke.
dianggap gak gatelen tapi ora katok anak nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dan kok lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora nek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Madu goreng gak iso tegak. Raden Janaka. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu karo Raden Janaka. Aku ndek fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi perjurit. Wis rasa kok kan gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kagian gunem tanpa guna. Kagian gunem tanpa guna, minggira perjurit madu kok ora sasae ke. Tak sasae. Mosok prajurit madu karo kuwi kudu dirayu. Begane kambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo, begane kambil gading, bejane sapa sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok, lencir kuning merak ati sapa wonge sing ra pengin melok. Betul Dik Cil, masuk Pak Do. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengene duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potal iki boyoke. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin katoke. Dianggap gak gatelen tapi ora katok anak nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dan kok lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora nek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Wah, jan medhu. Bisa-bisane sembrono lho. Halo Mas. Halo, enak apa, Dik? Men piye to Mas? Lah aku nyapa? Boxere sampeyan iku lho. Kena apa? Kok bisa-bisanya ketinggalan di jero jeding? Adalah, lak tenan to. Yuk kemarin kamu pas nunut pipis iku to. Iya. Yuk ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe kok bisane punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sing penting tak saut ngono e. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan ora no. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Alah, lak tenan to. Yuk kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Yuk ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe kok bisane punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sing penting tak saut ngono e. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh.
Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no ora yo perang iki. Kamu kok bisa tuh pipis iso mbok cepot sakan bukser-bukseri? Lah piye nek ora dicepot yo teles kabeh to. Jadi lek mau pipis modele piye to Mas? Ya ora mesti, kadang-kadang kayang, kadang-kadang ya nungging, jengking, ya tergantung mute. Wong lanang nak pipis ngono ta? Ya ora wi aku tok. Lah nek awakmu pipis itu model piye? Alah kok malah bahas model pipis sih. Pitik kuwi anake akeh. Mudar kowe iki lho, gak iso we. Ayam itu anaknya pitik mana? Pitik ngendok. Wah, wis. Wah, jan pewekok kowe. Pitik ngendok ya. Pitik ngendok. Aku manahe lho nyapa aku malah goblok. Yo, pitik ngendok e. Ya, pitik kuwi endoke akeh. Mudar ki nek kowe. Ayam itu telurnya Jawa apa horen pitike? Jawa apa horen? Sing akeh Jawa apa horen? Ya sing ternak horen lho Mas. Akeh horen ya? Iya lho. Pitik horen endoke akeh. Mudar kowe. Ayam horen telurnya sing putih apa sing ireng lho karekan. Pitike sing opo? Iso bahasa Inggris ta? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Bapak iki ngenakno kon, pupuk bapak si Odip. Ya apa rek? Mau Pak urung no mari Papa. Aduh kon iki niru sapa bebekmu gak ngono kon iki. Dadak warek kok tuturane tambah suwe. Angel tuturanmu iki. Wah aku sih seneng sekolah kok. Lho, sekolah tetep sekolah. Ya wis gak oleh. Lho, gak oleh apane? Bojo yo gak oleh sekolah. Ya diatur lah iso sing nak kuliah. Ngono lho. Ngerti ya? Dadi mari kawinan kuliah. Sapa ngerti besok kon iso dadi pilot. Lho. Iya gak? Oh, arek kok tuturane angel temen kon niku. Angel. Iya, begane kambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo, begane kambil gading, bejane sapa sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali, sapa wonge ra pengin ngetok lencir kuning merak ati, sapa wonge sing ra pengin melok. Betul Dik Cil, masuk Pak Do. Alah, wajah filteran lho. Ngelok-ngelokne aku wajah filteran itu Tanah iya lho. wajah tanpa filter yo. Masih umur 25. Iya, 25 diwalik tapi. Iki yo lek sampean iki bener serius dadi bojoku. Lah sapa sing pengen dadi bojomu iki lho? Iki tes pertama iku sebenarnya sampean iki gagahe transfer C. Ora diomong gagah lho, aku ora patheken. Durung ketemu aku tapi transfer C ning rekeningku 1 juta. Lah wong golek dhuwit direwangi adus keringet tok, trimo diwahne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah Doro iki lho nek gelem pek. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo, ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengenin duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Anja. Statusmu apa? Dudo. Ada lowongan nggak? Ora enek, lowongan wis ditutup. Anja. Ini parahnya. Wek dikeloni ping pindho dikek duit piro? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash. Dikei bayar ping pindho 300. Nggih. Halo. Sing kelon pisanan apa kelon pindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikei piro? Mbuh lali ya. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali.
Lali, Tanjaya lali, Mbak. Ora nek sing lali, wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya iki wingi. Kayak pira? Dikai pira aku teko, Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikai pira? 150. Kowe. Kowe Des. Bapak-bapak, bapakmu akeh men to, Le? Piye anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir. Oke. Anu ra maaf. Ibu-ibu. Iya, ibumu akeh nek mik ning Growandul ngono. Angel to mengercah iki aku. Lah kurang sip Pak. Pada malam hari ini sing ngarani awan ya sapa lho nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas e. Saya di sini sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki ning ledok bener saya di sini piye to bocah iki. Terima kasih. Apa wis dikeki? Durung. Pak Lurah ora ngekeki no. Kenapa rambutane ora praktis ae. Ya carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contone lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine Bi, jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine masa ora mbok waca. 6 PI. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing ditumi mung dulur-dulure. ireng lagi perang menit loh Mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Ora. Marga niku marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng. Oh, Liceng wi kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang padha karo Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik kuwi. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho, minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senu. Terus gitikane jek wandes pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Rong tahun po 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Pijet urut. Alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kayak kerjane. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng ya diurutke. Saka RT 1. To RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wes ra usah Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 ki kek nang bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukok ning rongsak. Kini rawakmu lah aku moh ngambung. No. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sik ini Mas. Yo. Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Kenal nih, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning kono?
Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara ik. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik rayen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Sampean ki yo ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan. Sidane dikepruki bojoku. Lah iya karo ndene adol ngono kuwi apa ya arepe sanggon-gon. Wis enek pasare khusus, padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku iki guyon Pak Don. Iya. Pak Don, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal nek aku ro ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi Bang Percet iki kudu senyum saithik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep tak. Kowe wis pirang tahun kowe ngerondo tur? Mbok aja nyelok tur ngapa lo, Met? Nyelok Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk Ririn? Yo kan neng Rin-Rine lho, masa delok tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk Rin-Rin. Wis enak tur ae lah. Karep ulah, Met. Ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena kubur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, apa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis 2 kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin meneh iku tur? Wegah, Met. Enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikrubungi sem. Gowo kopi sesuk. Pomo ning mahku tak susoni, Pak. Lho. Iso apa ning mahku tak susoni piye to? Maksudku kan yo bakal kopi. Pingkat iki pancen ketok jahat ta iki ya. Iya. Assalamualaikum, Gus Idam. Waalaikumsalam. Modele kok ndondok kos-kosan ae. Kayak delivery order ya. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Bu sapa ora ngerti. Bu sinten jenengan? Bu Abel Pinkan. Bu Aba Abel Pinkan. Aba Pinkan. Oke. Rumahnya mana, Bu? Rumahnya bawah Gunung Budek. Bakul kopi. Gunung Budek mana ya? Gunung Budek ini? Tanggung campur darat. Aduh kok gini. Pirang menit, Bu? Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan Kotai singkatno. Wong bendino kok pakani singkatan, nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning ngarep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem no. Anja. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan kak. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak gue nek turu apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kan tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Jaremu piye? Guyonmu lo marai nyaman. Guyonku nggarai nyaman. Witing tresno jalanan kulino nih kalau malih sayang. Aku juga sayang. Tenane.
Sayang, aku bojone uang. Trai dulu kok jaran. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN? Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku nak tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya lah truk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kena apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen poya-poya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, kayak bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mak. Kenapa? Nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Pemadam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Mbak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kena. Anja. Saman kok pinter basa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo make ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wes ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 ki kekne bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukok yang rongsak. Kini rawakmu lah, aku moh ngambung. Ojo mateni pasarane perawan yo Mas. Dek kapan aku ngomong ngono kuwi? Masa angger muni janda semakin di depan. Tara senenganku rondo lho. Rondoe mau wedhu kok diwolak-walik lho panggah jos. Bojone wong semakin menantang. Ya ora nek bojone wong. Rusak pager ayu, mboten pareng to. Tapi nek karo rondo aku maju ngarep dhewe to. Hidup rondo. Aja ngono to Mas, janda beneh lho. Ayo Dek. Cinta rondo sing kae. Halo cah elek-elek yang saya hormati. Eleke tapi manis. Aku pengen takon ya. Gaya naruh takok dadak minyak elek barang. Aja marah, aja emosi sik to, aku tak takon sik. Iya arep takok apa? Kowe nek tuku katok dalam kurung sempak. Nyapa? Ki awetmu pirang tahun to? Lah ya mbuh. Wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal ki sak wulan. Tapi polahe kaya apa no?
sempak sak wulane iso jebol lho. Aku ki ora. Aku bareng ndek ini tuku sempak ki. Bareng ndek ini, ya. Iya. Kan dari dino Senin aku tuku sempak. Ya saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Olahmu iki terus piye? Dek, Halo Mas, aku arep ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to Mas. Tapi aku nggak ganteng, Dek. Lah kan sing seneng kowe aku ora. Dek, Halo Mas, aku arep ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to Mas. Tapi aku nggak ganteng, Dek. Lah kan sing seneng kowe aku ora. Untuk